Salam rahayu para pandherek ingkang tansah binerkahan dening Gusti. Pepanggihan malih kaliyan pawartos kabingahan lumantar Dilah Kasukman. Dilah Kasukman menika inggih renungan utawi limbangan paditenan ing basa Jawi ingkang dipun anggit dening para pandhita saking Gereja Injili ing tlatah Jawi utawi GITJ. Dilah Kasukman, Rebu Kliwon 13 Mei 2026. Irah-irahan peparang pangauban saking Jabur 18 ayat 3. Gusti Allah peparang pangaubanku, Allah gunung batuku. Ayat punika paring piwucal dumateng kita bilih Gusti Allah mujudaken papan pangauban ingkang kekah, boten owah boten kingsir, sinaosa urip iki katerjang dening prahara. Sang Prabu Daud sampun ngalami kathah mangsahipun, kathah ingkang sumedya merjaya piyambake. Nanging Gusti Allah tansah paring pangluwat. Mila Prabu Daud lestari urip. Daud saged uwal saking cakaripun singa lan beruang. Daud saged uwal saking karosanipun Goliat. Daud saged uwal saking kuwaosipun Prabu Saul. Daud saged uwal saking tentaranipun Filistin. Daud saged uwal saking sakwenehing pancabaya ingkang tansah ngrubeda ing sauruting gesangipun. Lan sadaya kala wau boten awit saking karosanipun piyambak, nanging namung sih kamirahanipun Gusti ingkang dipun tampeni. Gusti Allah punika parang pangauban kita. Boten peduli rubeda punapa ingkang nempah dhateng tiyang pitados, sauger kita estu pitados dumateng Gusti, mila Gusti ingkang badhe paring kakiyatan. Iman kita santosa, kita ngraosaken tentrem ing gesang. Gusti Allah ingkang ngluputaken kita saking sawarnining pacoben pancabaya. Ingkang dados pitakenan, punapa kula panjenengan sampun dados umat ingkang estu tepang dhateng Allah kita? Punapa kita sampun saestu tepang kaliyan Gusti Yesus Kristus Sang Peparang Pangauban? Mila ing sadaya kawontenan kita namung ngegungaken panjenengane. Mungsuh pungkasan kanggenipun manungsa boten sanes inggih pati. Pati pepejah sampun dipun kawonaken dening Gusti kita Yesus Kristus. Gusti paring kamenangan dumateng kita umat kagunganipun. Mungsuh kang pungkasan kang disirnakake iku pati. Setunggal Korinto 15 ayat 16. Kadang Dilah Kasukman, sumangga sami ngungsi dhateng parang pangauban kang sejati, nggih Gusti Yesus Kristus. Amin. Kaanggit dening Bapak Guru Injil Emeritus Jasmine Tri. Mekaten Dilah Kasukman dinten menika. Gusti berkahi.